kapitayan berbudi luhur kangge saiki akeh agama kang dianut tumraping urip-urip macapada ora ngaleke marang jejibane sapukawe yen to darbe kapercayan mergo apa wae dituwindak sing sekirane gawe kapitulane marang sak padha-padha bisa dilerem mergo eling marang iki maha kuwasa ngono ya Mas yuk nanti lho nutuke jejibane wis rada sawetara paling pangripun cukup semene wae ayo nggal tumuni sowan lan makarya meneh yen to awake dhewe tengah-tengah gak didukan marang Gusti Prabu apa ayo Mas patut Mas ganele napa channel tapi anu upload nggak terus jangan ngomong repot upload kecil jangan oh jangan oh